ora cewek, Nduk. Nduk. Rodok enek rodok dawane kan wong gonku ki engko ya rodok demen kena nggih anu ngoten lho nggih babunan wong kampung kan tani nggih wong tani niku mboten mikir anu nek golek sing rodok ayu berarti Mas Bapak cini nggih ngono lemu ta tapi le daging mboten milih kuping mboten milih dawane penting daging nek damel anu nggih ngeten iki panen bodi anu nggih terus kira-kira